Alamate anak saleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulyaake ing wong tuane alamatnya anak soleh Sallallahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora kawurane kaping papat amal anut ing pitutur alamate bocah ingkang dadi jujur iku saking ulama aweh pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunya
Salat Nabi Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulyake ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syani wan darajati Ahmad yadi raka alami ya uhailal judi wal karami. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.